Campasari Mayangkara dimenang Nimas Ayu Nika Salindri. Tepuk tangan semuanya. Semoga terima kasih. Alhamdulillah matur suwun. Saya minta tepuk tangannya sekali lagi buat ibu-ibu. Antusiasnya warga sini itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Nduk nih ya. Ngenteni ket dia mau awet cekson mau. Cekson. Sampai saiki ibu-ibu sini ngarep ki wis notonggon. Wis notonggon ngarep dhewe lho. Heeh. Saking semangatnya pengen delok to, Bu. Nike. Pengen delok kan sik mikro tak ganti. Heeh, iya iya. Iki baterainya entek iki ya. Oh iya ketake ngono. Nggih. Nggih, iki lho. Arepe nyawer Mas Tobil nggih monggo. Nggih. Oh nggih. Iki malah ambune abape Tobil iki. Ya adalah kena abape Tobil ya ini. Heeh, diganti ndak? Dicos. Nah, yo ngono. Lah, lagi wudu ping 7 iku. Ini nduk Cahyu. Kamu itu harus menjaga pola makan ya Mas Tobil ya. Wah, yang ini biar itu abangmu ndak mambu badek gitu Wah, loh. lah iki. Itu ini sangat pengaruh sekali bagi mik ya. Bagi mik ya. Iya, delok mik lambe wangi. Oh, masa. Soalnya aku iku sikatan sedina iku ping 7, Mas. Ping 7, alhamdulillah. Lek Mas Tobil ping pira ya? Pisane bumbuan wis alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Pisane. Gidalmu nyantol ning mik iki lho. Yo alah. Ya Allah. Mosok to kan iki? Heeh, ndak kentok ya matamu berarti. Yo, ketok, rodok coklat ngono. Heeh, lah Rodok ya. coklat. Nah. Wah, ya Allah. Oke. Sudah. Oke, minta kerjasamanya Bung Audio biar nggak ngik-ngik ya. Ini mic-nya dibanterkan, mic-ku gak usah dibanterkan dah Bapak. Oke. Oh, ada hadiah, Nen. Oh, bunga matahari. Iki anu loh, asli loh iki. Abot Mas, abot Mas. Wah, masa kok yang ini lah. Brel. Oh. Dari siapa? Jadi dibaca dulu. Dari ladang bunga matahari, Zeli Floris. Oh, alhamdulillah si Floris matur suwun. Jadilah bunga matahari. Loh, aku sing joget loh kan sampean sing nembang. Aku lali lagune. Yang tiba-tiba mekar di taman, meski bicara dengan bahasa tumbuhan, terceritakan padaku bagaimana. Boh mau saya tak apal nih sih. Wis sak kenek munduk Cahayu. Heeh. Terima kasih ya bunga-bunga sosialnya. Nggih. Ora enek ulere iki. Enek ulere biasane. Ulere ya Tobil. Nggih matur suwun Nduk nih kan alhamdulillah matur suwun. Ya, terima kasih buat warga yang ada di sini. Nggih, matur Ini suwun. acaranya Gebyar Kesenian Pesta Rakyat berarti kan gratis. Gratis. Tontonan gratis bagi masyarakat yang ada di Batu maupun luar Batu. Luar Batu matur suwun. Dalam rangka HUT ke-20 ngalih Mas Bisma ngalih. 23. HUT ke-23 Kota Batu. Semoga Batu semakin jaya. Amin. Semakin lestari. Amin. Dan kagem Bapak Lurah mugi-mugi sehat selamat wilujeng Pak. Amin. Matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine ditambah. Amin ya Allah. Sabibare nanggap Mayangkara muga-muga kabeh sing delok ning kene iso munggah umrah. Amin. Muga-muga panjang umur kabeh. Amin. Sehat selalu. Amin. Bahagia selalu. Amin. Sudah. Alhamdulillah muga-muga acara ini ki rame setahun pisan ya Ken. Paling Iya, nek iso sebulan 3 kali. Nah, niku lho Mbah Lurah. Sae Mbah Lurah. Sae napa sae? Setuju napa mboten? Lho Mbah Lurah, sesasi ping 3 Mbah. Satu bulan sekali terus geseng dodol ning kene gratis kabeh. Wah. Alhamdulillah. Saya. Tepuk tangan buat Mbah Lurah. Allah matur suwun gratis loh ini. Napa Bun? Nggih. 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 Nyuwun lagu napa Bun? Bojo loro Bun. Oh nggih, Bunda
Oh, Bunda orang Banyuwangi. Waduh. Nggih. Ampun disandet nggih kula nggih. Nggih, sampun nggih. Matur sembah nuwun Bunda. Nggih, matur suwun Bunda. Bojo loro bar niki dipinangkani nggih Bunda nggih. Oh, mboten apa-apa nggih. Nggih. Warung Pujasera pojok darat Jalan TVRI. Oke, siap. Nggih. Bah. Bojo loro. Nggih, matur suwun. Monggo wae. Lah iki kok mek sapa neh iki? Aku kok ora enek wong Iki wedok. pedes iki. Ya suwun ya. Oke, terima kasih. Aku ket demo entuk kiriman jajan iki peng bolak-balik Mas. Bolak-balik. Aku ki jane no getun no asine Mas. Nyapa lho, Nduk? Nonton aku malah lemu kayak ngene lho. Iki ki ora lemu, semok kok. Semok ya Bu ya. Ngomong semok kok tapi kudu mutah. Lah ngajine nang pondok, semok kolah-kolah. Kolah-kolah bro. Oh iya ya lil ya. Ya lil. Nih ya. Ya lil. Ya lil. Alhamdulillah. Cantik ya Bu kan ya. Badannya bagus ya. Gak mau aku ini bohong semua. Aku lah gendut banget nih. Gemoy nggih. Gak mau aku habis ini mau diet menurunkan 20 kilo. Nggih. 20 kilo. Lah ini kok cungkring Marian. Ya pingin iki lho. apa-apa, penting ora kelemon kayak ngene delok. Apik nduk sampean ora enek sing ngarani. Ngene iki malah udune kan salintri. Lah sapa? Nikan kingkong. Wah yo. Cah aja sampai nyeluk nikan tali lho ya. Nikan kingkong nggih. Ngono lho Mas, aku ki malah pujinen ora. Oh ya wis. Aduh ya Allah, poh lara tenan Aku ki iki. pujinen aku ki kurus. Ya wis ah. Nikan kurus nggih. Aku ben aja dikampleng ngono Mbak pesakno aku ya. Nikan kurus nggih. Ya lho, mirengno kabeh. Nikan cantik nggih. Tobel elek nggih. Halo, krungu dhewe lho. Lho iya ta. Lah ya we elek koe. Elek kaya telek. Mambu pisan. Ya Aku Allah. lah sing ngomong. Nggih enggak apa-apa Mas Tobel. Ya Mas Tobel, kita duet dulu ya. Oh duet nggih siap. Lagu kewajiban kita. Oke, siap. Kewajiban toh, lagu wajib kita. Wajib kita nggih. Apa? Kok gubuk asmara toh? Gubuk asmara lagune wong tuwek. Jan Cara paham. ini kan sedih banget. Jangan sedih sayang, ada Mas Tobel di sini. Aduh, ini kan sedih banget. Jangan sedih. Aku sedih banget. Ya. Kalingan anu ta? Kalingan wong Ya wong ngene iki ta. Ya monggo. re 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 ra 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 ya Re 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 re. Jajal ta ibu-ibu ngomong re. Lho rungono. Yoga Yoga muni re. Sindian. Re. Aku yo iso lek. Dang. Re juga jangan. Re. Ora kayak iki lho. Lho ya. Ora kayak re. Ngono lho ora. Ya. Re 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 ra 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 gila aku malah wis ben amre penake cangkemmu hai ku rindu kayamu ketika bermanja tawa lepas renyah ceria
segenap jiwa. Ku rindu bagaimana kau membujuk ketika ku merajuk. Rindu bagaimana kau mengasihi Ketika ku bersedih. Alhamdulillah. Dalam jaluk birot. Oh nggih kan? Apa? Ini ada permintaan dari depan birot. Piye iki carane wi? Malang kutane sing dadi lanyatan iki lho, Dok. Hati kerang abang kiye. Salam kira. Salam kira. Ya ya kene. Aku ra iso lagune kuwi. Ben tak belajar aku. Oh ya wes. Gandul Berarti bulan depan kudu nanggap mayang karane ya. Nggih. Tak nyanyi salam kerong. Iki piye? Bojo loro cah bojo loro sebelah. Bunda selana Ayo kabeh ayo, kabeh. Bojo loro. Nyawet endi? Urung Bun. Urung. Urung Bun. Ceblok karo urung. Sapa sing nampani dhewe bener? Ora nek. Nah, sapa mau? Endi jajal? Endi. Saiki ayo. Endi? Urung. Oh iya ya Bun, ya ngono kok marah-marah. Iya. Ngono marah-marah to. Oh iya. Oh iya. Aja Oh Bun sebelum. sudah, tadi 500 ya Bun nggih. Sudah nggih. Apa? Nggih. Amin ya Allah, amin. Yo. Turutan aja. Turutan aja. Bojo loro yo. Kan Banyuwangi cah, aku disantet aku cah. Santet larasan Sumet radio tenge wak kerucuk. Setane Pahlawan New. Yo, monggo. Coba saat ini kan saling terima suwun. Yo. Jiwa laka jinaka sari janang gandol nana gandol. Ana jeneng kandung. Dolan-dolan ditenono iso gedhe. Kowe dadi apa? Yo. Dadi apa? Tambah kowe nambah kopek bako sedang. Dene ing paing lo are wedok. Lungguh wedok. Ada datok ketok Nanggae sabah. katok. Ketok sabah. Ketanya batok blenak. Blenak. Yo. Sacepuk. Oi. Hey. Go. Balik. Sudah. Alhamdulillah. Permintaan dari ibunya sudah ya Bu ya. Dari Bunda, terima kasih Bunda, sehat selalu panjang umurnya, terima kasih. Jangan lupa nyawer lagi ya nanti Bunda ya, terima kasih. Gimana tuh? Dari Banyuwangi yuk sampai di santet teleponi radio setane mayangkara apa ngene njur kremin. Masa iso telepon radio? Iki piye lho Banyuwangi lho. Meteng kur sakmene radione sak pira? Yo sajane cuwili ngene kok. Iso ngene keruwung nyu. Ora apa-apa. Lambungnya bergoyang. Alhamdulillah matur suwun. Piye to Mas? Alhamdulillah matur suwun nih Yo Mas. ojo. Mate lagune apik iki lho nok matur suwun. Ngono ya Mas. Apik ya Mas bojo loro Mas. Nggih apik. Kadungane muga-muga bojomu loro Mas. Ojo iki mama neng buri mama jangan nggih. Jangan ya Dik. Mama Eva. Lah kenapa? Cukup satu aja. Lah kenapa bojo loro kan enak? Benar toh Mas Kan Bang? tanganmu kan loro to Mas. Kamu kan di tengah turu. Oh. Sitoke kene, sitoke kene. Oh tulang-tulangan. Hah, tulang-tulangan toh? Sitok di tulang toh? Itu cah kino jamu kok gak mudeng to rumah sang kuwi. Bojo loro? Kepilih. Bojo loro toh? Bojo loro. Di tulang? Enggak. Ora tanganmu kene, ambek kene. Oh, ngene. Heeh, kok lagi rangkuli sampe nang kesing tak sanuke kono. Oh, ya penak aja. Heeh, ngono lho, Bil. Iki sing ndak penak wayang kok listrik bayar, bayar sembarang tek kukut tak ya Bu ya. Lah nyapa? Loh, tanggung jawabnya gede ya Bu ya. Bojo loro ora kudu ayu, elek tak ora apa-apa. Nah, aku lho masih pan. Piye? Kan orang Nambah ora? ngerti. Oke. Alhamdulillah. Ibu-ibu setuju? Bapak-bapak setuju? Wah, boloku bapak-bapak berarti begini.
Bapak-bapak setuju, ibu-ibu rasa setuju ya ya karena diselingkuh itu rasanya sakit. Oh. Jangan ya. Jangan ya. Jangan ya Allah. Jangan ya deh ya. Ya Allah, jangan ya Allah. Untung aku rata diselingkuhi mas. Tenan. Tenan aku sing selingkuh soalnya mas. Oh. Orang mas guyon mas ora. Ora ya. Ndak. Alhamdulillah. Ya nyanyi. Nyanyi lagi. Kene nek rembulan gak? Anak. Wah kalau cuwili. Ndi. Kae. Ndi to? Kae lho. Ndi to mas? Gak ketok. Gak ketok. Ono Dik kana. Lah mama diteng kene terus rono piye to? Mesti mlayu rono akhirnya. Kok cepet men bulan. Ya alhamdulillah. Sayang. Sadurunge lunga. Wene ono waktu kene manut aku pena-pena. Rembulan mah lho mas. Rembulan lho mas. Rembulan. Duduk. Mas Bimo yang ngerti kok. Bimo yang ngerti ya. Sayang. Aku wale mas mbek kowe. Sapa jenenge? Diganti iki ae. Openg. Beng kene beng. Lho ganti obeng. Wah, aku yo kene. Aku wale aku karo Tobil. Oh, kok ditambahi salame le. Heeh kene. Wis to manto adik. Heeh kene. Nah, Bu, gadang kula napa gadang obeng? Saya kene. Gadang Tobil napa gadang obeng? Obeng. Iki udah bolongku kene kita bolongku. Gadang Tobil napa obeng? Kono ki lho bolongku kene kita. Gadang obeng napa Tobil? Iki lho kita. Obeng napa Tobil? Kabeh kok obeng. Iki ngono jenenge apa lho? Sapa? Obeng Sobatang. Obeng Sobatang. Wah ya nggokne tisu ora ngono aja e. Ono ora dilapis sisan yo aku. Lah piye to beng. Wah. Sing mesra lho. Ketake oleh kunci njaba iku lho. Ya, sing mesra lho. Ya, cok cengelmu. Sare karo ndene kan. Sing mesra. Obengi wajahnya mirip karo Papa Dali. Ya. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe. Iki masalah lanange janda agresif belas. Masa lanange malah kaya wong ngombe anak 5 kilo. Ngene. Sing agresif iki ngene lho, ngene. Tawahi contoh delokan. Ya kan ya. Ngene ya. Sayang. Langsung ngene dirangkul tek ngene lho. Lan kes mlaku rono ya. Mlaku rono. Sumunar. Terus ngene neh. Ngene neh. Aku ro kowe. Terus ngene. Terus sikile. Aduh buanter iki mau yo. Aduh jawaku ki mau guyon ala gak tenanan to ya. Aduh. Wah. Jangan kaya keblekan sound system sampe ngomong keblekan bisan. Ora. Ya pokoke kita romantis ini. Ora. Tenan suka. Oh, ya Allah. Kameramen. Masnya ganteng loh, iki mau menemu Anis yo. Yo. Masnya mirip karo Bawa. Bawa apel pen bawi loh. Wah, iya. Oh, bawa TikTok. Namanya siapa mas? Abi. Lah. Punya pacar belum? Sudah. Ya wes. Ya wes beng. Sing mesra. Beng. Dadi lanang iki sakset lho, ben kaya om ngono kan. Iki dadi wong lanang cacek ngono lho, aja kemar-kemer. Oh, lilur bocah. Semangat. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku. Yo sikile kaya om. Kene lho kaya om lho. Iya ngono. Lah. Sing rasa.
Lah, aku kayak kok ndak ngene, lah kok ngene. Ora ngerti to. Kowe mau ngono gara-gara nyapa? Nyapa? Lek kulingku tenanan. Oh mau belas ngene. Heeh, lek iki mbek obeng aku ngambang masku weju ya aku malahan. Aku sampe coblok neh. Apa iki ha? Aman lho. Kuwi apa kuwi? Ha? Apa lagi? Apa lagi? Ha? Iki. Apa iki? Ah, Kang, kamu pipisah dulu. Kang, Pipisah dulu. Kang apa iki? Kang. Apa iki? Iki tukang kendang ki rong kok digarap iki ya bener. Kira api iki. Yo kene. Manut aku diwi selawe ya. Yo kene. Sing apik ya. Iki gagah Kentol. sayang sawangan rembulan kae sumunar yawang aku ro kowe oh sayang Lah, lho. munar yawang aku ro kowe oh sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku Apa. Hei, lah kok malah Kalimantan. lha Ora usah ngene-ngene. Ipan ini Mirip. karo Poh. Delok nuntune. iki tumbale Mayangkara selanjutnya. Oh nggih. Lah yo untune ora dibethek. Iki kaya sing muni gang kuwi lho ya. Kaya sama jenenge. Eri Bras. Rasa. Matur suwun nggih kanca-kanca. Siap, nyanyi. Sekti Mas. Masipan mau terus sih. Oh masuk angin nggih. Ya ngalah wis diomongi klamben Mas. Ngene malah angine masuk kon dindi. Malah repot malah yang. Habis ini kita mau joget bareng-bareng, nggih. Nggih. Biasanya Mayangkara di sesi akhir itu 4 lagu itu pasti joget semua, berdiri semua. Alhamdulillah. Biar yang di belakang bisa agak majuan, oke? Monggo, Tapi ini monggo. sebelum joget bareng-bareng Mbak Niken mau istirahat dulu. Biar Mbak Maya nyanyi 2 lagu, dua. Habis itu Mbak Niken lagi ya. Oke, siap Ya, ini terima geng. Matur kasih. suwun, dipersilakan istirahat dulu. kembali. Bapak Ibu semuanya jangan ada yang bergeser pulang. Nanti adik ini kan tetap nyanyi di sini, tetap menghibur panjenengan. Biar istirahat terlebih dahulu. Ini jadikan sinden-sinden topnya dari Mayangkara. Matur suwun. Terima kasih banyak.